neng dampar kencono sumorot prabanyo lerba kumblar ang bekilir samudro pasang kang sambyo tapsilo Wisnu karo jagat manik rojo dewaku wilah dalah patih nagamangsa ora nuwun dawuh imbalan jinuwun nyawa-nyawa pepunden kula mrayu gak ono anggonmu sebong ngliker ngepenakno lah musibo aning abiyantara awula ninggi ngesto kendau sampun boten kirang sekeca tunggal menapa yo kepareng kula ngaturaken sembah ora usah ngaturake sembah inggih naga bandha kula nuwun dawuh imbalan nuwun papunten kula ngepenakake anggenmu sebo sila pun boten kirang sekeca tunggal punapa pisuan kula ing abyantara kepareng ngaturaken ora usah ngaturake sembah inggih naga togong inggih ngepenakno lahmu sebo ndekem inggih pun boten kirang sekeca tunggal punapa pisune pun kang abdi togong boten ngaturaken sembah ora usah tolong ki boten ku iya iya boten ngaturaken sembah kang abdi sare minta sinuwun bener mrayu gakmu anggenu sebo aning abyantara nggih ngestaken dawuh naga bandha naga mangsa togok serwita ari Respati cemengan iki ingsun ngarake mirunggan. Yektine ora bakal ngrembug mring ombak umbuling kraton Golangse. Ingkang lagesun penggalyake ming panyuwune putraku Basukesuma. Basukesuma putraku nyuwun garwa Banowati kon. Waneh
waneh kang ki nale. Toko minggu serwito dalem sinuwun naga bondo naga mangsa nuwun dawuh timbalan nyawa-nyawa pepunden kula nuwun dawuh timbalan nuwun iki kang lagi sun penggaliake nyuwun Banuwati orek mung dipenggak nanging kok aku anut mring caturmu wah bejo banget anakku ora sida nyuwun Banuwati nek luwih abot nyuwun putrane Banuwati yiku Lesmanawati. Loh niku. Piye kok mungguh pinemu kok niku mbul leres niku. Menawi nyuwunipun Banuwati Gusti sampun tindar atur kula. Aku ngerti lan kelingan. Yen Banuwati disuwun dening putraku Basukesuma. Basukesuma niat ngerusak pager ayu ya kok nggih imbang kepinmu musik wis tak tampi kok wong ngerusak pager ayu ki piye kok dosa perkara niku kathah ageng sanget yuk sebabe lara-lara ning ati lara-lara ning ati kelangan dunya niku nggih kelangan nggih larang ati menawi dunya lekir ngedetih ning tasih kawon larane ati wong duwe bojo direbutno wong niku ngono kok bener ya bener ora sida nyun Banuwati nyun putra-putrine iku Lesmanawati lho niku aku piye kok anak mulah wong tua keperadah wong tua obah anak kejibah bener kok ah mulane kok dino iki aku ngajeng-ajeng piswane patih digya naga tapak bumi ingkang tinanggenah soning keraton Ngastina nglamar Lesmanawati kira-kira kepriye kok lha dereng saged matur ono mana kok? Wonten menapa mbak? Ngene kok? Kowe ngang cerita, kowe ngang cerita ake. Nalikane negara Ngastina durung diratoni dening Joko Pitana Suyudana. Ih. Nalikane negara Ngastina diratoni dening Prabu Pandhu Dewanata. Duwe patih sing jenengane sapa kok? Raden Gandamana. Ratu Ngastina kagungan patih Raden Gandamana. Waktu samono Sengkuni wis dadi patih apa durung? Dereng. Durung, dereng bener. Jahil mutakile patih Sengkuni iku kebanjur-banjur kedaluwarsa. Kowe tau cerita marang aku gak kowe kelingan? Enggak kados pundi. Negara Ngastina kelurugan ratu saka Pringgendani. Kelurugan ratu buta saka Pringgendani nuruk ning negara Ngastina. Awit patih Gandamana kuwi digdha Setima Hambara wani nandingi ratu-ratu buta saking Pringgendani. Nalika samono ana peperangan gedhe, Ngastina sing maju ning Pulo Gandaharan ngadepi mungsuh buta kang ewu cacahe patih Gandamana. Leres. Lah kuwi kok. Nalika patih Gandamana ngadepake mungsuh ingkang ewon-ewon garwane kok digonjak dening Raden Sengkuni durung dadi patih leres nggih pripun kan pone bener patih Gandamana ngadepi peperangan mungsuh sing ora semending malah bojone digrewehi ngewong. Ya kowe patih Sengkuni nalikane urung dadi patih. Oh, bangeten, bangeten. Jandhe kamenan ya menangi jaman semono. Iya ya jan kebangeten. Jenengane Sengkuni kowe wis. Ora mampir. Wong nyung mbek duwe kok. Apa?
batirku priwe penegong pitung dina ngegong ora bali-bali kok bojone digawang wong sabar gelap ngaman hingga apa ayo gue iya iya bener iya teka diwong lanang tuli ora akeh akeh wong wadon tinimbang wong lanang prawan akeh randha akeh angger ngremeti mbani bojone ke wong jan kebangetan banget iya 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 bener iya iya sing jengane ngrusak pagar ayu iya iya mbangane wong nandur bakale ngunduh wong dutang kudune nyaur wong janji kudune tepi jalaran janji padha karo utang ora netepi janji padha karo wong dutang ora nyaur lha kowe mane wong nandur ki ora medhit unduh dening sing nandur ana kalane sing nandur kakine sing ngunduh putune ana kalane sing nandur bapane sing ngunduh anake lha kowe iya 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 mulai ya panjang ya cekate pirang-pirang wong iki anger inyo ta ya wong rumah sane wong ala piwe inyo sibet pendeken arep randar pramna apa de bojo nyong seneng ya gamblok lha mung susu pentung ngomong sorong tak pentung yamur kowe kondo pegok kondo nang ono iki kok ndo nang kebon iki nak pasiban nggih nggih nyun pangapunten kok maju kok mrene kok